Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila arwahi auladihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa ila walidina wa ashabina wa masyayikhina muallimina خصوصا لا مؤلف في هذا الكتاب شيخ حامد محمد بن محمد الغزالي إلى حضرة الشيخ مصباح زين المصطفى وإلى حضرته عبد الله الصمدي وأصولهم وفروعهم وحشيهم شهد لله ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. As-sabi'u utawi kang kaping 7 halaman 293. Iku alla yamna'a yen ta ora nyegah sapa munadzir mu'inahu ing wong kang bantu munadzir fin nazari ing dalem angen-angen minal intiqali saking alih min dalilin saking siji dalil ila dalilin marang dalil kang weneh wa min iskalin lan saking siji iskal ila iskalin marang iskal kang weneh. Fahakadha mongko kaya mengkono-mengkono adamul man'i kanat ana apa munadzaratus salafi pira-pira munadzarae ulama salaf. Ingkang nomor 7 tata kramane berdiskusi, tata kramane berdebat. Seseorang niki boten angsal mencegah orang lain ingkang sifatnya membantu saking pindah dari satu dalil ke dalil yang lain, dari sesuatu masalah ingkang muskil ke masalah yang lain. Niku mboten angsal dicegah. Jadi saat berdiskusi, ketika ada lawan yang membantu memecahkan ide-ide kita, memecahkan pendapat-pendapat kita, niki mboten oleh terus moro dipotong. Boten angsal. Biarkan mereka beri kesempatan membantu memecahkan masalah walaupun jawaban itu saking ide kita, saking pendapat kita. Nek ana wong melok bantu mestine kudu matur nuwun. Boten kok terus moro-moro dipenggak, ojo iki pendapat gua. Gak boleh. Debat sing model ngoten niku debat yang pernah dilakukan oleh salafus soleh, ulama-ulama salaf sing soleh, sing sae-sae niku nek punya ide, kemudian ide mungkin belum lengkap disempurnakan temannya, direwangi, mengurai, malah matur nuwun, malah seneng. Nah, karena
Tiang niku nek bermusyawarah niku kadang-kadang ide yang muncul dari pribadi seseorang niku tasik belum sempurna. Ada orang lain sing kepingin menyempurnakan, ada orang lain sing kepingin napa jenenge menguraikan biar tambah jelas, biar tambah paham. Karena pada dasarnya musyawarah niku untuk mencari kebenaran. Boten otot-ototan mawon. Nggih. Jadi debat napa niku pada intine endingnya mencari kebenaran. Siapa yang terkuat pendapatnya, referensi ten pundi, itu yang kita ikuti. Wa yakhruju lan metu min kalamihi saking gunemane munazir apa sing metu jami'u daqaiqil jadali sekabehane pira-pira lembut-lembute masalah perdebatan al-mubtada'ati kang den karang fima ing dalem barang kang manfaat lahu keduwe munazir wa alaihi lan melarat ing atase munazir kakaulihi kaya dawe munazir hadza utawi kidalil iku layal zumuni ora tetep ing ingsun napa zikruhu nutur hadza wa hadza utawi ki kalam iku yunaqidu bertentangan apa kalam maka ing guneman ira al awala kang awal fala yubalu maka ora den trima apa hadza mingka saking sira fa innar ruju'a maka sak temene bali ilal haqi marang perkara hak iku munaqidun melawani apa hak lil batili marang perkara kang batal. Ngeten. Tetes guneman utawi kata-kata sing metu sangka lesane seorang yang berdebat, orang yang berdiskusi. Seluruh masalah-masalah perdebatan yang dilarang dari atas perdebatan sing dilarang niku perdebatan sing napa jenenge lawannya dianggap musuh niku gak oleh. Jadi temannya dianggap musuh boten ansah. Tapi temannya itu dianggap bagian dari dirinya untuk mencari kebenaran. Terus pengucapan munadzir hadza la yalzumuni dzikru. Dalil ini enggak perlu disebut. Mboten ansal. Wong sing kuno goleki dalil wis direwangi susah payah. Begitu dilontarkan dalil ini nggak perlu disebut, ini saja pakai dalilku ya boten salah. Ketika dia menyampaikan dalil kita hargai, kita juga menyampaikan argumentasi juga harus dihargai. Ada dua dalil yang berbeda, disatukan. Mana yang lebih kuat di antara dua dalil itu? Di antara dua hujah, mana yang lebih pas? Mana yang lebih cocok? Boten kok terus moro-moro disekak dalil sing sangka kancane ditolak hanya dalil yang dari dirinya sendiri. Niku boten angsal. Karena pada dasarnya perdebatan, berdiskusi niku untuk menentukan kebenaran. Balik lah benar niku datang dari sinten mawon. Saged ugi-ugi pribadine, saged ugi-ugi koncone,
saged ugi-ugi orang yang lebih kecil sekalipun. Anak yang lebih kecil sekalipun, kalau itu memang benar, yuk diterima. Boten kok kudu harus timbul dari orang tua, dari anak kecil sekalipun, kalau itu memang benar, ya wajib diterima. Wajibulan wajib apa qauluhu nrimo hak. Nah, wis kaya ngoten wajib diterima kebenaran itu. Dukine saking pundi mawon kebenaran wajib diterima. Anta utawi sira iku tarawruh sira anna jami'al majalisi ing setune sekabeh pelungguhan munazarah iku tamqadi nelasake apa majalis fil mudafa'ati dalam tulak tinulak wal mujadalah tilan pira-pira perdebatan hatta yaqisa hingga ngiyasake sapa al mustadillu wong kang nyuprih dalil ala aslin ing atase asale bi ilatin kelawan ilat yadunnuha kang nyono-nyono sapa mustadil ing ilat fayuqalu maka den ucapake lahu marang mustadil apa dawuh ma iku apa ad-dalil utawi dalil ala annal hukma ing atase setune hukum fil asli kang tetep ing dalam asale iku mu'allalun den ilati bihadil illah kelawan ikilah ilat fayaqulu maka ngucap sapa mustadil hadza utawi ki hukum iku ma barang zahara kang pertelo li marang ingsun fa in dhahara maka lamun pertelo laka marang sira apa ma barang huwa utawi ma iku audhu luweh pertelo mindu katimbang ma wa ulalan luweh utama fangkur maka nutura sira ing ma dhahara hatta anzura hingga angen-angen ingsun fi malam ma dhahara laka akari fayusiru mongkon delurung sapa al mu'tarid wong kang nentang wa yaqulu lan ucap mu'tarid fi dalem iku tetep ing dalam hukum ma'anin utai pira-pira makna siwa ma sakliyane barang zakartahu nutur sira ing ma waqad araftu halan teman-teman wus weruh ingsun ha ing ma'anin wala azkuru halan ora nutur ingsun ing ma'anin idza la yalzumuni krana ora wajib ingsun apa zikruha nutur ma'anin wa yaqulan ucap sapa al mustadil wong kang nyuprih dalil alaika iku tetep ing atase sira ira umat utawi nekake barang dalla kang dakwa tad'ihi kang dakwa sira ing wara'a hadza ing dalem burine iki mazakartu wa yusirru lan delurung sapa al mu'tarid wong kang nentang ala nawnatasi sedene ira iku layal samuhu ora wajib apa ira ing mu'tarid wa yatarakhalan ngarep-ngarep mu'tarid majelis al munazarah ing kebae majelis munazarah bijai bihadal jinsi kelawan ikilah jenis minas su'ali bayani takonu amsalih lan sebadani su'al wala ya'rifu la rasabu hadal miskin iki wong miskin anna qawlahu ing atasi stunik dawe hadal miskin inni a'rifu wala al-kuruh ini setune ingsun iku arifu roh ingsun ing ma'anin wala azkuru tapi ora gelem nutur ingsun ing ma'an la yazamuni krana ora wajib zikir ingsun kidbun iku goroh arasar ing atase syara. Dados ngeten para hadirin niki tasih seputar tata cara untuk berdiskusi, tata cara untuk berdebat.
harus saling menghargai satu dengan yang lain. Ketika pendapat niku disanggah oleh temannya, maka harus lapang dada, monggo. Kalau memang pendapat kula niki salah, kira-kira sebenarnya ya nopo. Akhirnya beriku dikeken urun pendapat. Lah ketika pendapat dia niku sing bener, mriki nggih kudu menerima. Nggih. Terus mboten nangsal menangan dhewe niki mboten nangsal. Oh iki ana pendapatku sing luwih bener daripada pendapat pean. Apa? Saya coba sampai no, percuma aku nyampe no, iki ora oleh niku jenenge menangan niku. Itu jenenge bohong. Aku jenenge ngerti ini gak tak sampai no, itu bohong. Kalau sampai ngerti, sampaikan pendapatnya. Imam Syafi'i niki pernah kalau debat niku malah beliau niki ndonga muga-muga pendapatku iki kalah. Imam Syafi'i ini itu wes terkenal alim, tapi ketika dia itu berdiskusi, iki ndonga muga-muga pendapatku itu masih kalah dengan pendapat yang lain. Napa kok ngoten? Sebab ketika pendapatku itu salah, sementara pendapat orang lain yang benar, berarti aku oleh ilmu inyar. Ini berarti aku oleh ilmu baru. Jadi jarang yang ini biasanya debat mesti kepingin menang, kepingin menang dewi. Imam Syafi'i kalau berdiskusi memecahkan masalah justru kepingin pendapatnya yang dipatahkan oleh lawan, kepingin pendapatnya sih gak diinggung karena kurang nopo jenenge sahih, kurang afsah, ya kurang baik, kurang sempurna. Ada pendapat yang lebih baik, itu yang kita pakai. Berarti aku cik bodoh, aku cik perlu ngaji mana, aku cik perlu sinau mana untuk mengetahui masalah sampai dengan masalah itu sempurna. Fa innahu maka setune miskin iku ingkana lamun ana sapa miskin iku la ya'rifu ora weruh sapa hadzal miskin maknahu ing maknane hukum wa inna ma yatta'ihi yang pastine ngaku-ngaku sapa hadzal miskin hi ing maknahu liyujiza drapun yen to ngapesake sapa miskin khasmahu ing musuhe miskin ya fahuwa mongko te miskin iku fasikun wong kang fasik. Miskin itu mriki wong sing miskin ilmu. Jadi ketika orang yang miskin tidak tahu artinya tapi tidak mau dikalahkan oleh lawannya, wis pokoke jaluk menang dhewe, jaluk pendapat dienggo padahal belum kuat, maka wong sing miskin tentang pengetahuan jaluk menang dhewe, maka niku termasuk kasebut fasikun, tiyang sing fasik, yang sing dosa. Fasik niku wong Islam yang melakukan dosa besar, itu fasik. Tidak hanya fasik, kadzabun, pembohong, tur akeh goroe, fasik, pembohong. Asa duraka sapa miskin Allah Ta'ala ing Allah Ta'ala, dia telah durhaka kepada Allah. Jadi nek kapan orang ngerti ya ngomong gak ngerti. Ojo orang ngerti pura-pura ngerti.
dia adalah orang fasik, dijuluki kali Imam Ghazali wong fasik, tukang pembohong, durhaka kepada Allah. Asallahu ta'ala wa ta'arrada lan mapaake awake sapa miskin li sukhtihi marang bendune Allah. Di samping dia durhaka kepada Allah, berarti dia siap-siap untuk menerima murka Allah. Mengapa lidakwatihi krana pengakuane miskin makrifatan ing weruh? Karena pengakuane ngaku nek awake ngerti ning padahal ora ngerti, ngaku nek awake pinter padahal ora pinter. Berarti pengakuane bohong. Nah, pengakuan yang seperti itu berhak mendapatkan bendune Gusti Allah. Huwa utawi miskin iku khalin sepi anha saking makrifat. Dia telah sunyi daripada makrifat. Maknane nggih gak ngerti napa-napa, mek menang ngomong ngoten mawon. Menang bicara, menguasai napa jenenge majelis dalam pembicaraan ini ngatine ora iso. Senene pribahasane kok tong kosong berbunyi nyaring. Nek diglundungno apa wanter, tapi jerone ora ana apa-apa deh. Wong kadang ngoten ngomongnya akeh ning asline ora iso apa-apa. Wong niku nek kapan omonge ora tapi akeh, sing penting tandang itu berarti nutine wong pinter, orang yang berisi. Wong berisi niku ya ibaratnya tong berisi niku lagi anteng. Ya, tong berisi ku anteng. Orang yang berisi ilmu itu anteng. Dia itu enggak akan bicara banyak. Ngomong nek dibutuhno, ngomong ora butuhno ya seneng. Ora banyak bicara. Jadi arep ngomong niku diukur. Kira-kira aku ngomong iki ku ana manfaate apa ora? Kalau ada manfaatnya bicara, itu pun dibatasi. Kalau kira-kira nanti tak omongno iki malah dadekno fitnah, dadekno musibah, wis tak empet wis gak usah ngomong. Niku orang yang cerdas, orang yang pinter, pandai mengendalikan. Jadi ketika jangi ngomong dia ngenangan dhisik. Bab ngomong niku nek kadung salah, angel dicabut. Angel dicabut. Wa ingkana lamun ana sapa miskin ana iku sadikon bener. Kalau umpamanya dia itu pinter anjene, cuma tidak mau menyampaikan masalah, tidak mau menyampaikan jawaban, bener niku ngerti jane. Fakot fasaqo maka teman-teman fasik sapa miskin bi ikhfaihi sebab oleh nyamarake miskin maing barang arafahu kang weruh sapa miskin ing min amri syar'i bayani perkarane syara. Dadi wong ngerti ditakoni gak gelem jawab, berarti kan merahasiakan ilmu, niku berarti fasik. Niku enten hadis man katama ilman, barang siapa yang merahasiakan ilmu, jadi ngerti ditakoni gak dijawab, mergo gak ono apa-apa nih. Karena kapan ono apa-apa nih kira jelas yang baru dijawab. Man katama ilman, barang siapa yang merahasiakan ilmu, aljamahullahu ta'ala bilijamin minan nar. Wong niku besok bakal dikendalikan oleh Allah, diserempung kalih Allah, diborgol kalih Allah dengan borgol dari api neraka. Sebab napa?
Dia lupa bahwa ilmu itu diparingi Allah, pengertian itu dari Allah. Lah nek wis kabeh iku peparing teko Allah, kok ditakoni kancane kok iso gak dikandakno. Padahal dia butuh. Berarti telah merahasiakan pemberian dari Allah. Mboten oleh kudu dituturno bener ini. Wa qad sa'alahu lan temen-temen takon ing miskin sapa akhuhu dulure miskin al muslimu kang Islam liyufima hudrapun yen to meruhake sapa miskin ing akhu, padahal dulure kancane tanggane sesama muslim ingin tahu, ingin paham, ingin ngerti, takon malah ditolak gak dijawab. Kalau memang dia gak iso buat masalah, tapi kalau dia itu bisa sebetulnya bisa jawab, ning boten gelem jawab, berarti dia telah fasik karena menyimpan ilmu Gusti Allah. Nyimpen ilmune Allah. Wa yanzuru lan angen-angen sapa aku fi dalam ma arafahu fa in kana moko lamun ana apa makna iku kawiyan kuat raja'a moko bali miskin ilaihi maring ma arafahu. Wa in kana lamun ana apa makna iku dhaifan apes hadaro moko mertelake miskin lagu marang miskin du'fahu ing apese makna. Wa akhrajahu lan ngetokake akhuhu ing miskin andul matil jahli saking petenge kebodohan ila nuril ilmi marang nuril ilmu. Dadi nek kapan enten tiyang tangget boten ngerti tangget, kita paham, kita jawab, berarti telah menghilangkan kebodohan orang itu, mengganti cahaya ilmu. Padha karo ngilangno kebodohane wong, memberikan ilmu jawaban iku. Wah, iki luar biasa. Tur ilmu sing diparingaken gak akan berkurang. Jenengan gak ada ilmu sampean tularno nang anake, nang mantune, nang putune paham, putune ngerti, ilmu sing jenengan miliki tidak akan berkurang, malah bertambah. Tambah hafal, tambah mancep. Contohnya sok bismillah diulangno nang anake saya gak iso saiki iso. Bismillah sing sampean miliki niki lho gak akan berkurang, bahkan bertambah, tambah nang anake. Gua anak duwe anak diulangno anake tambah maneh, duwe anak tambah maneh. Itu bedane ilmu ambek donya nek dimeno ya entek suwe-suwe. Nggih, lahir entek tapi hakikine bertambah. Tapi nek ilmu ketika kita berikan maka berarti telah menghilangkan kebodohan yang diserupakan kegelapan menuju cahaya ilmu. Wala khilafa orang persulaian iku maujud anna idharoma ing setune oleh nglahirake barang ulima kang kinawon apa min ulumiddin saking pira-pira ilmu agama ba'da soal sakwise pitakon andu saking ma'ulim iku wajib, apalagi urusan ilmu agama, urusan bab wudu, urusan bab sholat, urusan bab poso, urusan hukum niki wajib kita jawab ketika ada orang bertanya. Nek kira-kira mboten saged jawab bisa anjang terus terang
sepurane aku gak bisa jawab. Tapi kalau bisa harus dijawab, wajib dijawab. Karena niku berarti telah mengentaskan kebodohan bagi orang yang tanya dan memberikan cahaya ilmu. Famanna qawlihi mongko ta makna dawe miskin la yalzumuni ai fi syarhil jadal tegese dalam peraturan ilmu jadal alati abda'na kang ngarang ingsun kita kabeh ing ladi bikum tasyahi kelawan hukumi seneng-senenge nafsu warobatilan demen fitorikil ikhtial ing dalam cara-cara ngreka daya musuh padu wal musoro'ah lan utawi adu kekuatan bil kalami kelawan guneman layal sumuni rupa ucapan layal sumuni wa illa lamun ora syarhil jadal fahuwa mongko uta idharul makna iku lazimun wajib bisyarhi kelawan dalil syarah fa innahu mongko sutune miskin bimtinai sebab kacegah miskin ani zikri saking nutur masalah imma kadzibun ana kalane goro wa imma fasikun lan ana kalane fasik. Kalau walaupun disebut pilih tiang sing boten napa mengindahkan niki dalam berdebat niku, apalagi ketika ditanya kok boten purun jawab padahal mampu niku tidak mau menyebut menjawab pertanyaan niku bisa juga disebut sebagai kadzib pembohong, bisa juga disebut sebagai fasik orang yang fasik karena telah menyembunyikan ilmu. Mulane muga-muga kula kalih panjenengan sing gak ngerti belajar ngaji ben ngerti, nek wis ngerti muga-muga saged ngamalaken nggih. Fatahafaz wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amah wa yukafi masidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika wa qamarika abadan abadan. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu Nabiyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa na'udzu bika min syarri ma sta'adzaka minhu Nabiyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa antal musta'an wa alaikal balagh la haula wa la quwwata illa billah. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gracias.